Rasa guju. Eh, buka yuk. Oke. Iki dulu pisan, Pok. Tilak, tilak. Tilak ya men jengkel kene muni kok mari guyu. Ayo, ayo, siji. Yuk. Tilak, tilak. Wes, wes, mata dewe. Pak nganu ki kamu. Daran sampe. Aku meneng lho. Cene. Aku nonton toke iku wong bendi. Wis gedhi meteng. Rasa dibayangke. Ancuk. Wong loro ki jaran genel. Yuk. Iya kok ndrongas drenges. Iki ki ora masalah duit, Ci. Kowe masalah opo ngene? Ada Ci. Lah ora sarai-sarai ngono. Serak-serak kali ya. Yuk. Serak-serak gondolmu kowe. Siapa ngerti prasi? Ya, ya, Bang, yuk mulai, Bang. Ha. Kasih kita kasih kira-kira sih. Wes nang ngene. Yuk. Saiki wis mudeng sih. Lemes aku. Jane wis ngono wis. Heeh. Lah bodoku kok wis kono wis bener. Lah bodoku kok wis gedhe. Kira-kira aku kon setipe bahagia. Bahagia. Kok iso bahagia? Wis. Sing aduh, sik mak. Kuwi nang yo. Ya Bang. Mas, Mas. Sik. Pak, ren isi, Pak. Nek madhep ren ora weh. Demo. Karono, ha. Belani yuk. Greng-greng ora apa-apa, greng tergidek. Terus ya. Yuk. Wis akan dhewe kok koyo kaya tersangka-tersangka to. Yuk, aku ngomongi ora apa. Ngomongi ron ora ngerti ngaji. Yuk. Polo sari den, beli ya. Sing asli sih ora masalah, Ji. Kowe mundur sini Ji, ben atok cari kowe kan ngomong ribet. Yuk. Wis, wis, Bro. Aku kelingan. Nah, aku kelingan. Ya wis. Yuk. Halah, yuk, ke sama ada perlu, Bang. Kelingan tak, Bang. Yuk. Iya, gimana? Malah gue celes. Itu luar benih. Besok. Yuk. Dicilitake. Ha, bolo cep. Walah. Kali. Heh. Kok kok lagi. Lah kono nek kok ngerti ngono. Nah, gelas cilik kok gedhe. Yuk. Gelas cilik kok gedhe, Pak. Sing alit mawon. Iya. Tuh. Nak ora kae kapasiti, Mbak. Nak iso. Belen-belen, Bu. Wis belen, Bu. Ojo kae. Kae gula siti wae. Yuk. Ya, Bu. Kae gula ora, Pak? Kae gula siti wae. Soale nek kae gula. Okay.
kayak gula sate aja manis manis soalnya sing ah soalnya dia kesukaan dia mungkin yang kabupaten ini jabatan apa ya podo aku jadi pemulung jabatan apa ya podo aku jadi pemulung